Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Rodo, punapi? Menika kadhi ingkang sowan mboten mangling Panakawan Bagong. Ha nggih. Alah, nembe kemawon kula menika kendelanganipun mun jateng sore padhekati Pramesti Bathara Guru. Kuantos sing raos ing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kahyangan. Lah, nyuwun sewu lho, Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjehaken babakan sesakit ing tumanduk wonten ing jagat menika. Niku menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sesampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika cajaipun. Wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh. Apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun, tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok meletho. Menglasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombongane ing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kula tampa. Pangestu ulun tampa nono. Kula pun dinggo jimat panipen dayana ning kasantosan. Ulun rada kula antaran bengi londo bulun. Ya ya Bagong nak tampa pangestu ulun tampa nono. Kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus ya apa ora wedi kentekan bahan. Kulon Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah turun dulu ora diwangsuli. Iya ya Bagong kulon tampa, pangestu kulon tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih. Sowan kula menika nuwun sewu bukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Kowe lah, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu bukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 bukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wandene pukulan sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiang tawa menika menawi dipun dipotawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih bukulun, kula namung badhe nyuwun pirsa. Kok donya menika yang mboten ninggal padhang ngene sebabipun menapa? Mereka mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun, gandheng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa iki? Niku lho, napa jalan-jalan tengah solusi. Ah, solusi supados jagat menika enggal padhang, menika kados pundi caranipun?
Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal kidulipun basa. Kula nyuwun pangapunten sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah kula. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadi ning jagat. Menika mencekam saestu lho, Bukulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi, sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop, Bukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu melacat ya. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mangkat menika mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi? Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni Pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala. Wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten enten dol tinuku wonten ing peken. Wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa diwa kula mandeg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting delongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luweh saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku dene wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki meng pandeng-pandengan karo anak. Pukulun. Lampah wonten jagat menika sampun morat-marit mboten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawaken kebijakan-kebijakan. Enging samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek Pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa Pukulun. Oh, Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titahing mapan ana ing jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tanpa prabeda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun, sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngaten. Jadwal kula batal kabeh lho Pukulun. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu, kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apa kula Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak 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 cak.
supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengono cetha kita ora nrimakake panjenengan lho dadi diwaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martya Kunda Manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong Mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten gara? Mboya. Kula niku tanglet mboten gara. Jawabe hooh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi Empu Kresna Hyang Jagat Girinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit, Bulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kulon sang Hyang Rada kulon nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ya. Lah wis ora karo-karuan yang sing munggah Bagong niki rawur-rawuran. Kulon sang Hyang Bathara Indra. Kulon nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun iki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bagong nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Kulon sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pun di ndara tasih aturipun ing Rong Siti Pangudal Udal. Kakang Rodo sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyin. Nun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika lepatipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin. Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi. Supados sak mangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jer nyatanipun kawula alit menika inggih bingung, badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manik Maya. Mboten wantun. Nun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton, syaratnya kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedatosanipun. Kakang Rodo, wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang awrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indro, wonten timbalan. Ketapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket. Lho iki ngestakaken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulun Kakang. Ah, monggo, monggo. Tunggak waru godhong tatap. Yeah.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramani ro. Kanggo mitraning asto aneng asto. Piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket pipaul men jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Gonmu matur kali wong pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulun Bathara Guru bola-bali meng hang hong hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng hong ilahe gemremeng kuping kula ngancan. Nganti nesu lho. Nek pikulun Bathara Guru ora mene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Nah, cocok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen nameng Kresna ro Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean nek munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean iku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lha dalah Arjuna ayo, bali nang ndi? Wah, lha iki salin perkara iki. Kena wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsu karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku ming mengkang bing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong gilani lho. Lho kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh lah kowe kepengen bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tan prabeda kaya aku tak kandhani. Arep ngapa? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Heh. Apa sing iso dianggo dene ditampa dongan iki mung wong sing duwe derajat pangkatne lho. Wong kene mbah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti nang nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise meng kurang meng jleret. Sampeyan mang do mengul. Do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Loh, aku ngopo? Weh lah, ngampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Loh, Janaka kaya ngene. Kok ora. Oh.
Waduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan dadar blas. Nyen jeneng nanti kaya ngene iki piye. Wis iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis ajeng ketemu mandere. Wis Yayi. Nelakon sing wis kelakon nanti ya mengko dadi lakon. Koko Pelabu. Inggih Koko Pelabu. Pancen jan dhewe romon nyangkang kuwi. Kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku nggunakake Bagong di supaya dadi wong kang tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget iki Bathur. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kene menapa ora. Duwe kaprawiran Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Semban kaya wingi une. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono wae piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi lek dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku gak mungkin. Gak mau. Namang dikambing kita akan mau nacarane kaya ngono. Ora gelem balik ke. Iki merganing patimu. Piye mandia ucapku nari sikoro aro Bagong kualat kowe setiapi. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat dewa Bathur. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buku malah gumujeng. Wis lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngeden Bagong menene. Kenang nganti aku bali nang madu karo bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong.